Ya nek jagung kebakar Indonesia pon. Pak, surek yanceng tek sapa? Sing penting bakar jagung. Wah, enek sing jero Kendra ngerti wong. Nah, iki lho. Pas dibakar. Endi neh ya? Mosok kursi siji lah. Ya kurang. Cingkas ae. Nah, iki lho. Pas iki. Nah, ini kan luru kan warak. Dibakar iki jajake. Apaan? Sing arep. Apa krosak-krosak? Garangan apa uang? Ndak baik. Woi, sapa kuwi krosak-krosak kuwi? Garangan apa wong? Garangan. Garangan kok nyauri. Mesti wong iki. Gawe iki jagongku dicolong berarti. Sapa kuwi aja Banyu? Waduh. Wong teko iki. Melayu ae iki. Jangkrik, jangkrik. Tiba neh. Melayu. Duh, ayo rono perono ya. Penake. Ya wis, rono ae. Hei, ojo melayu. Woi. Awas, ojo melayu. Det, ojo melayu, Det. Cah kae nyapo pelayan-pelayan kae. Wah, lek midaki tandurane wong kae engko piye lho. Wah, angel wis gerang-gerang kaya ngono kae. Cet, nyapo kowe? Turut kono kowe. Dikiter sapa kowe? Ora nyapa-nyapa. Iki lho tak wis jagung. Jancuk, apa iki? Jagung bae. Kowe Cet, kowe maling jagung ning endi? Mbotek sapa? Penek kuwi. Lek, kowe ora roh. Kocet mlayu ndi? Mang nyolong jagongku. Oh alah, jagung sing tibalang ning aku mah jagungmu to. Iki lho jagunge. Lho
lek nyolong. Walah, ya wis anu. Dibakar wong loro kene, dipangan wong loro. Ya wis anu, Lek, ayo. Jagongan kene. Arep bakar jagung. Nyo, iki lho jagunge. Ya wis kene Lek. Kayak gimana direncana? Ayo ngongak jagung. Bah iki manti balang nih pas ndasku lho ning kucit. Masa? Jancuk tenan. Iya tenan kena ndasku. Bah lorone ram. Kayak kaya iki lho. Kon ra loro ki piye? Bonggol iki. Masalah iya to. Yes. Temen gentan lek cedhok neh. Bocah orang genah kok. Ya nyolekno jagungmu. Yes, dibakar wong loro anu ya. Ayo, mumpung yaene sore kan. Ya. Enak iku. Sik. Kowe emang nggo rokok apa ora ngejak jagongan? Cangkemku suwep apa? Rokokku pas entek lho, Le. Wah. Piye iki? Lah aku ki mesti nggo rokok lho, Le. Sematon aku nang ngendi-ngendi nggawa. Gila rokoke. Waduh. Arek sak undit. Dirokok dhewe. Waduh. Arek sitok, Lek, piye? Join apa nyapa? Iya ya. Ya wis lah nule timbangane suwep ning. Join ya. Ya wis, oke. Nyo, kowe sak sedetan. Bekasmu iki. Ora apa-apa wong ganteng. Wong tuwek lho. Iya Le. ora apa-apa Lek, pisan-pisan. Suwek rokokmu. Jelas. Tapi yo karek sitok. Wis gentenan. Jancuk, tuwek tiaku sih. Kon mangan bekase cah enom. Wis surup Lek, ayo mulai Lek. Selak digoleki mami iku aku engko. Ya wis ayo lek nule, tapi sik tak nyampe nih sak galengan iki. Sak lare iki lho, kurang sithik karo ngentekne racun iki lho, Le. Ayo Lek, mulai. Ya wis. Aku bakal nang omah ya. Ya, hati-hati ya, Le ya. Oke Lek, betul Lek ya. Yo. Ya, hati-hati ya, Le ya. Betul Lek ya. Yo.